karena sing nggo keberuntungan ya padane dina sing ngrangkep manis gue kelambi putih sing beruntung angger paing gue kelambine abang sing beruntung angger pon kuning angger wage ireng lah biumu dong minggu wage arisan nganggo kelambi ireng nyatane ulih gula ya sing ulih duit ya kelambine ireng lebih warna kanggo keberuntungan lah siki manis kue panggonane wetan paing kidul pon kulon wage lor kliwon tengah ya jadi manis wetan iya paing kidul pon kulon wage lor lah jebulane gue upamane wong arep kepengin ulih arisane gue anggar dinane dina pon gue jagonge kudune nang kulon marep pengetan madep pengetan gue anggar pon anggar paing jagonge nang kidul madepe ngalor angger wage madepe nang lor jagonge nang lor madepe ngidul semono ga angger manis jagonge nang wetan madepe ngulon lah semijining dina kuwi dina minggu pon ya lah yang wadon kuwi arep arisan dharma wanita mapane nang daleme kepala sekolah nah gandeng dinane pon kowe kudune jagonge nang kulon waktu arep mangkat aku lagi nang ngarep omah aku lagi nguduli suket lah yang wadon arep mangkat gue ngomong maring aku jajal aku arep arisan kepengin ulih aku kudu jagong nang ndi aku nglikut lawang arisan pekoh ora uli siki ya mbok bulan ngarep ora uli bulan ngarep mbok bulan ngarep maning mawin dadak kaya gue ya anggar kepengin uli ya dijajal gandeng siki dinane pon kowe mengko jagonge nang kursi kulon sing madhep pengetan menan mangkat bareng bali grundel wah aku jagong nang kulon marep ngetan dening ya ora uli lho eneng lah sing ulih ya Ibu Darsono. Oh, Ibu Darsono ki garwane kepala sekolah. Lah sekepukan wong pira sing uli, wong loro. Lah sijine sapa sing uli? Sijine sing uli kuwi Ibu Rudiman. Lah Pak Rudiman kuwi wakil kepala sekolah. Dadi eyang wadon kuwi jere jagonge nang kulon marep ngetan. Aku takon, lho kursi sing marep ngetan kuwi pira? 3. Lanjur aku teka dhisik dhewe aku jagonge nang tengah. Njur sisihku kuwi ibu kepala sekolah karo ibu wakil kepala sekolah. Bareng dikepuk arisane sing nguli wong loro. Lah sing nguli kuwi Bu Darsono garwane kepala sekolah karo Bu Rudiman garwane wakil kepala sekolah. Lah kok ora uli. Lah aku njur nanggapi ye.
Ku antarane kowe karo garwane kepala sekolah karo garwane wakil kepala sekolah. Kowe nang tengah kuwi ibarate cengkir. Lah sing nang kiwa tengenmu kuwi kelapa kiring. Dadi jenenge cengkir ketindang kiring. Dadi kowe kalah. Ning nyatane bener sing ngulih wong loro marep ngetan kabeh. Lah kowe ya. Dadi ora goro dinane ning sing sial wonge. Ya mereka pancen takdire dina kowe ora kudu uli. Lah banjur jadi seterusnya angger kepengin uli upamane arisan kowe kudu kelingan dina siki dina apa rangkepe apa bulane angger wong Jawa kowe saben dina kowe hafal maring dina. Contohnya dina siki iki minggu manis ya. Dina minggu manis iki. Dadi keberuntungan sing nang wetan marep ngulon.